Mbak, sama kateng lama kerja nang kene. Ya iya sih, Mbak. Sama nomor piro? 30. Percuma ditolak sampean maksimal ke umur 25. Kak, aku yakin diterima kok. Oh, kandhane ngeyel lo Kak, ngapain ya wes, ditolak gak kok. apa-apa, aku tak mlebu. Aku sih tak antenane sih wong iku sih diterima apa gak sih? Saudari Wiwin, silakan Iya. masuk. Ya, ini saya sudah lihat profilnya Mbak Wiwin ya. Jenengan kan temannya Ibu Sulastri ya. Iya. Jadi ini Bu Sulastri menitipkan jenengan ke saya. Jadi insya Allah wes bisa masuk kerja mulai besok ya Mbak ya. Nggih, nggih. Jadi kerjanya kita itu dari Senin sampai Jumat jam 8 sampai jam 4 sore ya. Besok bisa datang ke sini langsung ke kantor ini dulu aja. Nanti saya antarkan ke bagian Mbak Wiwin ya. Nggih, Segitu terima aja. kasih ya. Terima kasih Terima banyak. kasih ya, Bu, Selamat ya. selamat bergabung ya Iya. Mbak ya. Alhamdulillah. Dua bol sampean gak iso keterima sampean, aku gak iso keterima. Ya makane talah duwe koncoku sing bermanfaat. Oh, iku jenenge KKN iku gak oleh ngono iku jenenge hasilnya gak barokah ngono iku. Aduh, gak ngurusi sing penting aku entuk kerja. Dua bol mayak anjene.